Sugeng enjing Mbak Prigel Pangayu. Sugeng enjing Bapak, Masya Allah. Dangu mboten kepanggih. Jenengan kok tambah bagus, tambah bagus, tambah bagus. Nggih, wis iki sing mari ngentek-ngenteki dhuwit ngene iki. Lha ten napa to? Mboten kula niki wong lanang yen dirayu wong wedok niku gampang ram ndak isanan kula niku. Lah nggih lah wong ket wau lho kula dugi jenengan ming lirak lirik lirik ngoten lho kula ya praya sungkan kali Ibu. Ngeten lho, mergo ngeten Mbak Prigel. Dadi kula golekne timing sing pas. Lek limbukan keadaannya terlalu huru-hara. Nggih, leres. Tur enten pelawake. Lek niki pancen engko Mbak Prigel iki tak prioritaske nggih goro-goro men iso maksimal. Ben iso celak kalian jenengan? Napa? Ben iso celak kalian jenengan ngeten iki. Iya, lek cedak kalih kula ngeten iki iman kula kuat, Imron sing ra kuat niku. Oh ngeten. Berarti kula mboten nyedak-nyedak jenengan mawon nggih. Sik kula arep ngobrol kali Ibu. Ibu sinten? Ya, nggih, kudu izin sik karo Ibu. Anu nyuwun sewu. Just info nggih. Hanya info, informasi saja. Oh kan kula dugi to, Bu. Nggih, ngono ngoten. Terus Bapak, piye kabari sampeyan, Nduk? Alhamdulillah sehat, pangestunipun kula kan ngoten to. Iya, Nduk. Aku arep omong ngoten dawuh Bapak. Terus ngeten. Aku ki tresno banget karo ibumu kae Bu Kesi ngoten dawuh. Alhamdulillah. Lho seksine yo enak iki lho. Nggih to jenengan lak dawuh ngoten ta wau. Seksine nggih bulurah napa niku nggih nyekseni. Terus nggih terus pripun? Aku ki biasane yo mesakne karo ibumu. Saking tresnaku karo ibumu ki aku mesakke. Mantuk tanggapan kondur saka tanggapan kae nyang kampus nggih to. Pasan terus bar teko kampus terus sik ngomong anak-anak, sik nyepake aku pakaian nggih nganggo dalang ngoten tirose. Terus lah terus pripun to, Pak? Yo sirku ibumu ki tak golekne batur. Mosok Dek omong nggih lha niku batur sing pripun niku coba jenengan klarifikasi kula ya ora roh maksude batur sing piye. Bapak. Dalem istriku tersayang. Ngene lho, Pak. Iki ki anak wedok, anak awake dhewe padha karo. Aja mbok jarake kaya ngene. Lek karo sampean iki ora cocok. Cocoke karo yoga-yoga. Kalau sing ndang cerem lho. Prigel kok anggap apa? Anakku. Lho, sampean kudu ngerti. Piye? Kudu iso milahke anak-anak butuh-butuh. Lepas dadi anak ya anak, lepas butuh ya butuh, ngono kuwi. Ngoten iki. Tegese butuh kita berkolaborasi di dalam seni pertunjukan, ngoten. Sampeyan ora ngerti batur to mau karo panjenengan. Batur ku ora kok terus golek istrine mboten. Batur niku pangembating tutur utawi pangembating catur. Tegese men enek sing dijak timbangan nggih omongan terus awake dhewe rapat utawa apa rembukan ngono kuwi. Nduk, bapakmu malam ini jos tenan. Jose pripun? Ora kena digodho pokoke malam ini. Kayak luar biasa nggih imane kok sok kuat ngoten nggih. Kuat tenan, Dek. Dek arek karo Silvi Kumalasari ora gelem kok, Nduk. Oh mboten purun. Malah tekan dindi ora. Lah maksude wau pripun kok batur tirose lek bukesi pas teng kampus jenengan ngene bature ning omah nggih momong Brahma kali dan anak-anak lainnya ngoten wau piye? Loh tegese iki sebatas yang membantu saya untuk mengelola rumah tangga. Lah ning kok enten embel-embele batur sing iso nembang kaya kowe kaya Silvi kaya Mbak Elisa ngoten wau pripun? Lah lek gur nembang ora perlu golek batur, radio ke disetel tembange wisan. Ngono kuwi. Ora kenging digodha. Nah, iki bapakmu saiki wis mendita, Nduk. Soale dhek iki ning omah bar tak ancam. Heeh, mendita Begawan Wisrawa. Masya Allah, matur sembah nuwun Ibu Kesi. Padha-padha Cahayu. Ngeten iki asline anu Mbak Prigel, saya sangat menghargai menghormati seorang wanita. Ngaten. Jadi mulai malam hari ini wis wingi barang saya tidak berani untuk njaraki wong wedok, ngene ora wani. Jadi wingi-wingi nganti saiki ora tau delok ning YouTube, ora nate aku njarake wong wedok. Lek sesuk sok mben mbuh kuwi. Mbok ngaten, lek pas Ibu mboten ikut. Lek pas Ibu mboten ikut. Kok mboten ikut Ibu Kesine ndi-ndi selalu ikut. Selalu ikut. Melu terus. Kuwi ra mung hansip, ora mung satpam, dhek ning kene dadi Kapolri. Pokoknya A1 nggih. A1. Ibu negara. Nggih matur sembah nuwun kagem Ibu Lurah, Ibu Soli Katul sinten asmane? Ibu Solikah. Malah katul-katul piye? Ngapunten Bu nggih.
Ibu Dakwatul Solikah leresipun nggih. Nggih, leres. Matur sembah nuwun tasik nenggani lho, Pak. Oh, mesti no. Niku rencanane mangke sak rampung ini pengen salaman kalih kula. Pengen foto kalih kula. Oh, ngaten. Jenengan iki kok genit ram karo Bulurah iya karo Sinden iya. Beh, ora penak omonganmu. Kok genit aku wong ngene lho, Mbak, sing jenenge seniman niku lak kudu iso manjing ajur ajer gitu. Nang ndi Serawung karo sapa kudu iso, karo pejabat ya kudu iso, karo kiai ya kudu iso, karo lurah ya kudu iso. Awake dhewe ora iso Serawung. Dadi pertunjukan wayang ki tidak hanya ditentukan dari kehebatannya anggene ndalang, ning anggene Serawung ki ya penting ngono kuwi. Ngaten nggih. Heeh. Ape kaya apa lek anggere ditelepon wong ora ngangkat, ya ora payu engko bakale. Ngoten niku. Ngene ya aja genit-genit karo sinden-sinden. Lho sampeyan iki lagi melu pisan iki ngelokne aku genit. Alah lek nyatane nggih ngoten njenengan sok-soke salaman ning ya ora gelem ngeculke, salamane panggah digegem terus ngoten niku. Lah katutan Alteco mau ora. Nggih. Nggih. Niki lho Mbak, wah jenengan iki enten pamundhut mang pilih dhewe. Ini enten sing ngersakaken niki gubuk asmara. Gluduk asmara. Gubuk wah ayu-ayu yo jampeng bocah iki ora. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Niki saking keluarga di Jakarta. Asline piyai mriki ingkang kepareng dados donatur menika. Nggih, wonten ingkang ngersakaken bojo loro pun mangpilih sing pundi? Nggih, gubuk asmara nggih. Gubuk asmara ning sing kedua aku kudu dijaranke lho ya. Oh, oke siap. Kaya ning YouTube-mu kae lho. Aku lek anggere bintang tamune sapa kudu ndelok YouTube sik. Sipak terjange piye kudu tak sinau ngono kuwi. Anu Mas, pucung Mas, pucung. Wah, pucung. Cuh. Kalau kok ngangge cuh barang niku lho. Ben lega kaya. Ayang gel. Lah. Gel saiki semono gel. Nggih. Biyen iki salon iso semono. Salon. Nggih melati tok niku kan zamane melati kathah ngoten niku lho, teng Sanggul kan melati kebak ngoten niku. Niki lagu untuk jenengan lho. Nggih. Cahya iku. Sinten niku? Ndak sapa? Piyayika katon merabu. Wis do bingung iki, sapa iki? Sapa? Gagah turapi daksa sinawang tan hamba seni. Ketoke aku iki ketoke iki. Nitik saka cukur aku mulet iki ketoke aku. Bapak ya iya. Ya mugi-mugi bagya mulya. Tepuk tangan sidan-sidan untuk Mbak Prigel lho. Kersa ndamel pucung khusus nggih aku tur mburi dhewe ndongakne apik bagya mulya. Sinden-sindene mbok gawe pucung ndongakne aku ngono. Mendina tak jak ngono lho ora. Muga langgenga kalih ibu nggih Pak nggih. Amin. Yes. Sinten niku bocah wadon ingkang asu ayu. Ayo. Dasar swara bergas trampil cantik milangoni muga prigel tetep dandan aneng salon. Allah jadi malu. Alah nggih. Jenengan wis tak anggap bapak kula dhewe lho, Pak. Wah, berat lagi wisan iki. Sudah ada batas iki malian. Nggih, niki tembangipun gluduk asmara. Gubuk ora kok, gluduk ora. Nggih. Buka sinten niki? Jenengan. Kula. Nggih, terus kedua dijaranke. Sampeyan pokoke kudu ngene lho tangane kok.
Kaya nang YouTube kalau ndapang to karo ngene iki. Ayo, coba kaya apa. Niki sing ngendang niku sinten asmane? Mas Naufal niki. Mas Naufal. Lah wis ngerti ndak tak takon kaya wayang ae sampeyan ora. Lah kok bagus men. Wah. Terang nggih, nyatane nggih ngoten nggih, faktanya itu bagus. Faktanya bagus. Saya tak jenengan sik ijen to, Mbak? Ijen to? Lho nggih, tasih ijen di atas. Maksudnya durung duwe pacar to? Oh, belum. Alah. Loh, Pak Nyon Sewu, apa? kita itu di atas panggung nggih, panjenengan. Sinden-sinden, jenengan di bawah punya istri, kulo di bawah punya suami, yogo-yogo di bawah punya istri. Neng kalau di atas panggung kan kita profesionalitas kerja gitu. Betul. Jadi kita itu plat kuning, nggih sapa-sapa sing nyedaki oke-oke saja toh. Heeh. Lah plat kuning ora nyedaki numpaki barang lho, Mbak. Bahaya. Mobil kae mikrolet kae masamu. Plat kuning ditumpaki ngoten to. Ora, nggih. Aku tak salaman karo sing ngendang mrih oleh to. Oleh ngono wis bebas. Ketok. Menika Mas Naufal nggih. Nggih. Anu Sugeng Dalu kok bagus e ora. Terus di pacar apa burung niku? Dereng. Sik single nggih, jomblo. Duduk. Istrimu kemana toh Mas? Bisa meninggalkanmu yang seganteng ini. Ya Allah, mbok karo aku ae. Iya. Ini bojone kecemplung sumur terus diuruk pisan lho. Kok tegane? Lah panik kok piye iki piye ra iso nulungi uruk pisan. Mas, tembange gubuk asmara. Dalem. Sinten? Sing ngendang sitok ayo pengen salaman nyun sewu. Alah. Salamane mbok iya. Sing niki. Lho, kita iki nepeng ngendang. Niki lho, masalah Sugeng Enzi. Lho iki wis tuwek no. Ya anggere sinden ayu mrih do golek perhatian iki. Sing gampang iki dilungah mrih tetet. Ayo. Mas Naufal. Lagune Gubuk Asmara. Kaya lek latihan awake dhewe mambengi lho Mas ya. Aja lali jaranan kae. Iya. Ning gubuk. Alah, sak kelingan to Mas. Tabono sing penak lho ya. Iya. Wah, iki mau gabung ning Madangkarano langsung keruh iki keadaane. Lho, kan modele kula lek kancane keruh seneng nonton Pak. Kocluk ora. Ya Mbak Prik, ayo Mbak Prik ayo. Nyon sewu nggih Bu Lurah nggih. Alah nggih Gojek. Alah. Ayo Mas ditabung lereng. Hengen sagak kebak tulisan warna abang kondis lakan senengi Gubuk Asmara biyen
ya dedeke ra sepira lho bocah iki. Ning YouTube kok ketok gowedi dhuwur. Lemu. Ayo lemu ayo. Jan. Jadi sak umi lho jane kok. Sak tumo. Ora, sak Mbak Umi ngono. Lanjut nggih. Yo lanjut dindani kuwi kok ya ana. Sedetan sajrone hati. Sampeyan lek ijen iki ketoke kurang menawan. Kurang menawan. Tak golekne encon duetan ya. Oke. Karo Mas Taslim. Nah, nggih. Mas Taslim menika nggih. Siang pantoro wae. Lah kenapa to kok mboten kalih jenengan mawon? Aku saiki tembang saiki lali kabeh pisan. Aja nduk aja. Aja nduk aja. Pripun Bu? Aja. Bapakmu aja dipancing-pancing nduk. Iki wis sadar bapak. Wis pun sadar nggih, samar lek kumat malih nggih. Ya wis pokoknya. Kok pancing kaya apa angger aku ora golek cacing ya ora masalah. Wis karo Mas Taslimah wae. Oke, nggih. Ayo. Kok Taslimah to, Bu? Nggih. Taslimah. Nggih. Monggo Pak D. Wis mati pasaramu Pak D, ayo. Nah, kuwi. Rasa masak Janaka. Nggih, sugeng enjing Pak D. Nggih. Ala bayar dicolke. Hai. Dicolke. Kapan niko ora sampean? Sehat Pak Prigel. Alhamdulillah pangestunipun Pak D. Jenengan sehat to kita? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih kapan niku ngeten iki ora diculke terus cincinku ilang. Oh, tak kei alteko iki. Tas slim. Bojomu nonton YouTube. Ora masalah. Elas to nggih, elas ya Mas. Dino nonton kok. Mas diculne dhisik ta Mas. Ora iso ucul wong kuwi likaten kok ngancing kok dhewe. Malah likaten to malah. Tak penane. Nah. Lho cincinku ilang tenan. Cincinku mbok jikukno kok lho. Wah, iki kene. Lho, tenan to. Waduh. Kok pindah rono cincin. Cincinmu ta Mas? Cincin kawin iki nye. Aku gak gawe cincin. Ayo. Nggih, lagunipun napa Pak? Anu no, Lintang Asmara. Lintang Asmara ya Mas. Lenggo ya. Nggih. Gayang ta? Alah kaya gembagus. Wis ben ning kene kemlelek ra apa-apa wong ning omah kuwi dhek lek getak bojone langsung goblok dadak awake. Betul. Nah kuwi. Umbah-umbah nyuci. Iki estu niku. Nggih. Ben bojoku nonton ora apa-apa. Umbah-umbah nyuci sing ora seliko. Umbah-umbah karo nyuci apane itu lho? Umbah-umbah karo nyuci niku napane to? Ketularan Brigita ta kecapoo. Ayo, nggih. Monggo dipun aturaken, kowe iki najos iki. Ayo. Oh, kok sikso, iya Mas. Mesake lek cekson kek sore dek ayo. Kancane do mangan dek tatet-tatet tok. Nganti kaget lho, buluran nyepak campur sari to, Mbak ya. Ngono ya, ayo nggih. Ayo. Mas kita efeknya anyar ku ya. Coba-coba Mas Udin nglegani kanca-kancane kok nggih. Ayo. Papa.
Stand up please, Mas Penyok monggo. Sik. Ngadeg. Jumeneng. Oh, mikir sama Rene tak mikir. Lah, prigel jarak perkara tenan ora. Lha yo ben iki lho disyuting Indosiar karo Global TV proyek maneman to, Mas. Pengen salaman. Alah. Niku piyayi anteng amun dijaraki yo. Biasane anggere digarapi nangis malah. Ayo. Ya Mas Romadin, ayo Mas Romadin. Cina. Hei. Prigel banget. Siang pantara lati mung eleng manis ati setiapku so anduweni prigel marang sang Yasulakti thumbnail ngono kae ben apik. Gawat iki, calore gawat. Bocah iki malah Sampeyan bro-brosan. komburiku ngene, komburiku. Madhep rono angele. Wah, ngene terus nyekel tanganku ngene lho. Lah, kadenge thumbnail apik Prigel dan Taslim Lintang Asmarandono ngono. Oh iya. Terima kasih ya Pak De. Sama-sama. Sehat selalu nggih. Wah, iki Mas Joko pengen malian iki. Mulai napa mulai? Sik tok sik. Bareng cocok pasangane ra gelem mandek. Wo. Matur nuwun, Mbak. Sami-sami. Matur sembah nuwun. Nggih. Sik iki mau cah loro Mbak Prigel iki pengen nembang si Mbak Winong karo Mbak Birgita iki. Selendang biru. Ayo, mau jare pengen kuwi. Ayo, tak apa-apa. Ayo. Tatapono janjimu selendang biru niku. Dudu. Mesane. Ngenange nami Den Milir. Nggih, monggo. Selendang biru sing ala sekarang no. Ya, oke. Monggo Mbak Birgita kali sinten? Mbak Winong. Mbak Winong. Ayo. Monggo, Ganti Mbak. ditampilke artis-artisnya Madangkara. Superstar. Kula niki duduk napa? Lenggah sik, tak apa-apa, Nggih. istirahat sik. Nggih. Ya nang karo Birgita ya, gitu. Bocah iki njaluk ket sore kula pengen nembang niku, Pak. Ya.
Ora apa-apa pokoke. Anggere manut karo aku wis njaluk apa tak turuti. Yo beres. Ngapa tak kok pengen nembang anu selendang biru iki? Soalnya selendangnya biru, Pak. Oh iya. Dan kontekstual. Bocah iki iso seragam, selendang ya biru, bayake biru. Nah, gitu. Nanti tekan jero. Ayo, monggo, nembang ya. Mboten apa? Selendang biru yuk. Mboten Atine apa? biru bisa rukun ngono lho. Nah, mboten nambah bir mboten biru kok jero. Ya gak biru. Udah ngopo to iki? Aku wis nutup ngangge bisa rukun masalah nekat ae. Ndak. Udah koclok kabeh iki ora. Monggo Cok diaturake. Ayo, selendang biru Mbak Birgito dan Mbak Winong Cerio. Ayo. Yo. Bekas
Rasa yel-yelan wis to ndang lungguh yel-yelan lho. Mending kancane dilok-lokne nyapa lho ora. Ngono lho Mbak, ora manut karo aku ya ngono akhire to. Ayo. Menika wonten ingkang kesingsal setunggal, menika wonten satu nawala. Assalamualaikum Bapak Dalang. Nggih, Waalaikumsalam. Nggih. Nyuwun tembang ilir-ilir kalian pepiling. Saking Bapak Lurah utawi Mbah Yono. Kepala Desa Manuk. Menawi ilir-ilir kala wau sampun kula aturaken nadyanto terbingkai di dalam lakon. Ning pepilingipun tetep kula aturaken minangka penutupan wonten ing gara-gara. Monggo sareng kemawon langsung kemawon pepiling karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Ya so, dados. Ya jeng jemen Nduk. Lah iya. Oke, Hafizah.